Sapa ngomong sing arepe dhewe imam? Wah, lah iki wis blesetne ta iki. Kok ngono barang iki ngopo to, Pak? Ayo. Iki ngibadah sing normal terkecuali. Ayo. Jarene kan dhewe ki imam. Iya. Ngeten lho, Pak. Wong salah kok ngeyel lho. Loh, tapi saya berbicara realita. Tapi sholat jenazah kayak makmum, imam nang karep imam sapa? Jenazah. Kecuali surat mayit jeng. Saman ora ngomong kecuali. Ki lho sing ngomong. Saman barang. Mula kula yakin kok mesti kunjang ki wayang kok mesti Mas Minto we. Sok kala sak taun ping pindho. Heeh. Ki mesti jelas ki. Seniman ki anggere ditresnani, kuncine ming siji. Apa? Aja nganti didol larang, murah ki mesti. Iya. Tindang ning dinding kok enek. Ning ya cok kalau mongso ki leres sing dadi dawuh Mbah Nggih to, Lurah. Mas, nggih to. Wong jenenge wayangan iki lek mung panggah iki Nggih, ora nggih. sering sok ya ana Leres. walehe. Walehipun. Dadi umpama kok taun ngarep ngersake dalang liya kuwi ya ora masalah. Disemangake, Heeh. nggih. Ning ya kuwi Mas, muga-muga udan. Jengane ngek walah. Jenengan ngateni mboten ikhlas. Lho. Kyai niku ambok. Monggo aku wis gremeng-gremeng karo buke lho. Nggih. Bu iki lek taun ngarep ki awake dhewe wis ora nampa bayaran blas. Lah sebabipun Mergane pancen wis ping 6 apa ping 7 dadi wis ora bayar mung bayar tok mburi tok dalange ora enak apa-apa ngono. oh janji prasetya panjenengan ngoten. Heeh. Dadi angger kok ping 5 munggah dalang wis ora kabeh. Ora bayar. Wah, berarti kula contoh nek ngoten. Hah? Kula contoh. Tenan? Kengko kok nganti ping 5 munggah, klitik-klutuk panggah ketut. Takon bayar siji. Bayar siji? Takon bayar siji, klutuk tok kula mboten sah. Oh, ngono. Nggih, ning Terus iku tekan omah didum mung Kula loro. tumpah luru. Aku melu. Aku melu. Nyapa, Mas? Nyapa piye? Ngerti ping 5? Nganti ping 5 Mbah Lurah takon bayar dagelane sita tok. Awakmu ora? Aku ora sampean tok wae. Aku ya ora apa-apa. Loh, sampean malah ora mbok tampa. Ora apa? Los iki. Iya. Berarti Aku blong-blongan. ora dibayar apa-apa. Loh, lah kok ikhlas sampean Yohan? Tapi wehno karo asistenku. Aku ya sami mawon kok iso mangsane. Pak Lurah Yudim niku lak gratis semanak. Sing tak senengi siji, Mas. Mbah Lurah ki anggar bareng dawuh, Nggih. medar dawuh ana ing kene. Tersabda ngendikan. Rasane ki ora konsen. Loh, sebabipun napa? Ndang pengen nyalami sinden. Loh, niku pun gawan, Pak, gawan. Mula panjenenganku ngracik nggen pewayangan niku pas. Pripun? Sakniki tontonanku sing penting menghibur. Ning mboten ngilang-ilangi pakeme wayang. Iya, Pak. Betul. Nggih, mula sinden penjandandane ayu niku pas lho. Sebab napa? Pemanise panggung niku nyawang ngeten-ngeten niki. Jajal sindeni sampean wae umur 70 munggah. Alah, Mas. Ayo, panggung iso teles kabeh. Penonton minggat. Iki lho. Iki ngeten iki. Lha iki ambok sing mirsani tuwek-tuwek. Wah, niki penghobi warung kopi, Pak. Ning sing tak gumuni siji, Mas. Nggih. Kuwi lho, Pak Girin iki ning ngendi nggen kok panggah Girin enak. iki to? Tur nggene mesti ning kono Nah, kuwi. tergo manggone ning kene sing disenengki sinden sing lemu dhewe iki lho Pak. Wow. Lah iki aku roh gayane ndelok buku ngapalke genting kuwi asline Asine nyekel HP WA-an karo iki. karo Girin kuwi asline. Kok iso mangsane. Iya. Ning yo ora ana salahe. Ambok saiki Nggih, Pak. kepiye-kepiye iki mula tatanan lan tontonan Betul. nika kedah dipun ramesi, Mas. Heeh. Nggih. Seneng lho Pak. Nah niki lho, Mbak kula kali Mas Jom nika Wah, dipun sowan wonten ing Monggo Kunjang. ada 3 Kutukan. unsur. Nggih. Wayang kulit ki merupakan tontonan, Nggih. Tuntunan tatanan dan- juga tuntunan. Terus. Heeh. Niki lho, tontonan sing mawa tuntunan, tuntunan sing gawe tatanan. Ah. Sapa ngerti Mas Klutuki saiki dadi tonton-tontonan, so nek tuwek dadi tuntunan. Tuntunan. Kan ora ngerti to, Mas? Ora ngerti. Lah iya. Tuntunan matamu. Kok yo salah meneh to. Dituntune ora sama stroke. Menungso kuwi aja nganti kowe duwe rasa ora gelem dituwekke. Besok yen tuwek lah mesti dituntun anak lan putumu to. Apa kowe arepe tuwek unak-unu dhewe njlungup buang kobar kowe. Mula butuh anak, semua itu bergantian gitu, Mas. Ya. Ambok Mas Minto ngasto dalang, sok sing neruske ya putrane. Ambok aku ndagel sok sing neruske ya anak. Nah, kuwi Semua dirungokake. itu bergantian. Pak Lurah ya ora mungkin dadi lurah terus. Sok mesti ganti lurah liyane. Dadi semua itu bergantian. Mula Nah, tujuane ora ana liya cara tembunge taruna iswa ngungkuli bapa. yang dimaksud Ngono. Pak Minto seperti itu. Gula wentah putra kuwi ana apike.
Kowe natah anakmu, Nah. anakku natah anakku, Mas Nah. Minto natah putrane. Tatane wong tuwa nggon anak ki penting. Pak Minto piye? Pripun ngendikane jenengan pripun? Dawuh jenengan lho. Aku ndalang. Nggih, natah putranipun. Noto utawa natah yang anakku iso besok si Tadit oleh Tadit ki Pinjul. Taruna ngungkuli bapa kabisane luwih apik timbang pake. Gini. Perlu dicontoh dan perlu digarisbawahi. Dadi umpama kowe duwe anak, kowe ya seorang dagelan. Dadi putra sampean sok iso dadi dagelan sing luwih apik timbang awakmu ngono. Paling ndak tukang copet. Berarti nek kata-katane jenengan Taruna ngungkuli bapa. Kok dirungokke to? Kowe iki nek ora ketok krungu iki nyedek aja ngado. ora ki aku yo ngrungokne ya karo mikir ngono lho. Loh. Mikir ki bab apa wis cetha wela-wela sing diaturke kok. Bab dawuhe Pak Minto iki lho. Kepiye? Taruna ngungkuli Bapak, iya lek bapak iki nyambut gene apik, lek bapak nyambut gene elek. pasti jelas Mas Minto ndalang kok. Sing mbomone lah ya Pak Minto. Sik Mas, ora ngrembug perkara elek iki Loh. apik kanggo anak. Sik, Nggih Pak. tulodo wong tuwa wis Sik apik. Pak, sik Pak. Pak Minto. Sampan tuh dari sudut pandang yang baik, tapi yang jelek itu jenengan mboten ningali. Padahal ada iki jejere menungso kuwi kudu Sik to aku kudu tau. Sik tak ngomong iki kanggo sing apik ora ngrembug sing elek. Tapi wong iki kudu jagani sing elek Pak Minto. Lah ngopo kok jaga sing elek? Sing apik mbok jaga, sing elek ra mbok jaga, bosok kuwi engko. Ora. Wong jelas Taruna ngungkuli bapak Ora iso. tujuane untuk Ngeten, Pak. motivasi anak ki lho bapakku lek ndalang wis sepak aku iso Iki sing ngungkuli jalan bapakku. iki sing apik. Iki lek wong tuane apik, lek wong tuane elek. Sik, Nek ngerti. Pripun? rembug utekmu kok aja perkara elek ngrembug sing apik. Tapi kudu dipikir sing elek sik. Lah ngeten, Pak. Mas pun Sing apik ya dipikir sing Lah elek. pikiranmu mau perkara elek iku tek-tekane ya anakmu yo dadine elek nang lek kowe ndek pikiran apik. Iki ora Anakmu perkara kok dadine ora apik. perkara apik karo elek, tapi sing dipikir ki nyambut gawe sing apik, yo dipikir nyambut sing elek. Kowe ndi kowe? tutokno wong loro tak lapor Mbah Lurah aku. Mosok kaya ngene ya dibayar to. Loh, Rene iki ditimbali. sik to Mas. Aku lek wis matur. Lah iya. Dengan kata-kata Taruna ngungkuli Oh, bapa. Kuwi oh. ketudangane wit mbiyen ya ngono kuwi. Uti untuk yang terbaik. Oke. Terus Terus jajal piye? Oke lek jalan itu ngendikan tarung kuli bapak ki lek nyambut gene bapaknya apik. Contohnya jenengan dadi dalang. Muga-muga anak jenengan- Ini kata-kata untuk yang baik bukan yang jelek. tapi yo jagani wong ki urung mesti apik kabeh, enek sing elek. Pak Minto. ya bener Mas, bener sampean, bener. Kowe coba lek kowe jagani sing elek piye muni yo. Contohnya, Nah, bener jenengan, Pak. contohnya Pak Minto. Nah, iki lho bener Mas Luduk lho. Ngeten. Nah, Ngeten piye? lah iki lho bener jenengan. Kowe bener kono bener iki jane melu ndi kowe iki? Aku melu sing bayar e. Melu wong loro ya ora jelas e kok. Mangsane sik jelasno. Pangapunten njen wedal. Ha. Biar semua itu diklarifikasi dulu. Siap. Secara Loh, adu argumen itu boleh, tapi tidak boleh dilandasi emosi. iya bener. Orientasi Ora dasar. emosi piye? Wit winginane kudu kerah ae karo awakmu aku ki. Ora kerah piye? Sampean ki yo kowe jadwal yo kleru. Lah, Nyapa kleru? Wingi ora mudyar kowe masuk angin ning bukur kuwi. Untuk nek bojo nyapa ngurusi aku sampean. Kudune ya sampean ki bangga aku iso munggah. Sabar. Wong aku ora iso munggah, terus piye? Sapa sing nderekke jenengan? ya sabar to, sabar ngono. Ora kok dereke ora paten sik enek adimu klitik. Aku gak melu, Pak, aku Yan. Ora melu. Ora melu, ora ditanggap kok kuwi. Ora melu jenengan tetep dhewe kok iso. Ngene lho sampean ki dadi- Loh, malah aku mbak salahke iki lho. Wong aku ki nengahi sampean karo Mas Minto. Nggih to? Ah, lawa. Pemelu Mas Gandu. Dadi anak kuwi bekti karo wong tuwa, dadi wong tuwa ngerti Nah. karepe anak. Wih, rungokno. Loh, Dadi anak ki bekti karo wong tuwa. Wong tuwa tuladane apik ben ditiru Nah, anak. niki Pak lho. nun sewu. Wong tuwa ki mesti ngeruh karepe anak. Ning urung mesti anak ki roh karepe wong tuwek. Lah aku salah didikan nek nganti anak ndak ngerti karepe wong tuwek. Anakmu dhewe berarti kuwi. Sapa anakku yo mening. Oh beda awakmu. Rohmu lah sing apik-apik. Apa roh danten yang buli. Nah, ora kesamu. Bocah gedhe ki ora ngerti pengawasane wong tuwa kok. Sampeyan rohmu sing apik-apik. Sing enak apa roh? Sik, Mas. Nek jenengan nyalahke Mas Minto, Wong berarti tuwek sampean iki punya mesti jawaban. Wong tuwek iki mesti perhatian terhadap anak, mesti ngerti karepe anak. Nah, kuwi. Ning urung mesti anak ki roh karepe wong tuwek. Lah aku bangga ngerti. Tak pacang kacamata ning ngendi-ngendi yo.
Jadi anakku pola piye mesti enek sing lapor karo aku mergo wis tak pasang sembarange. Leno. Sapa ngomong Leno? Sama lek pasang. Anakku tak pasang CCTV. Aja meneh kok anake bojone iku lho, nggon rok kuwi enek alarme. Lah, Saking demi tresnane Mas keamanan. Minto. Taiwangi Mas, Taiwangi. ayo. Lho, Wong dadi- gue ora ngerti zaman kemajuan, ora mesti aku ngerti pola anak mergo tak pasang kamera. Anakku ora ngerti ning perabot yang dipakai anakku selalu saya kasih. ini orang tua yang Kamera. bertanggung jawab ngono lho. Saman poro, lek kamera ditinggal sedek metu lagi kamera. Oh ya salah Mas, jenengan ya tetep keliru Mas. Tidak mutlak itu yang menjadi Saya kekuatan yakin di jenengan. dunia milenial ini jenengan ngerti sing sampean sadap HP ini anake. Ning lek sapa ngerti HP ini ditinggal terus anake ra nggo HP. Sama ndak paham. Ora nyadap perkara HP, Ndeng. Aku ora ngrembug perkara HP. Lesu. HP ini dulu aplikasine. Isine mek micet tok, Pak. Kowe iki ya padha wae karo anakmu mbok diseneni timbang ngarahke putrane Mas Minto. Wah, anakku ki wis ngene. Ngene apa lah HP Ora tak cekli HP kok ngawur iki kok. Anakku ora tak cekli HP. Ha terus Saya tahu bahwasanya HP itu kadang-kadang anak itu kalau dipegang di HP, oke lah kita berbicara yang positif. Tapi kalau kita berbicara yang negatif, kadang-kadang ada kledor sing didelok ki norno. Makanya anakku ora tak cekli HP. Sapa ngomong lah anakmu ora kok cekli HP? Kula. Waktu aku ning mes sampean. Oh. Kowe ning angkringan Kanigoro aku jujuk sing ning Pojokan pasar Kliwon. mboten sing omah sanding Trumpu. Nggih. Anakmu dolanan HP malah HP-ne loro. Lho kuwi. Kuwi HP ku kabeh, Pak. HP-ne sapa? HP ku. Lah nek Dadi kok cekel ke anake? Loh, pas aku prai kok. Ngono jare ra nyekel HP. Tapi kan ora memberi kebebasan anak untuk memegang HP. HP ku Pak Minto. Mergo saya yakin aku ki ora norno, lan tak wene anakku. Loh, Telak. Loh, yo entekno. sik to. Kok ora aku ngrasake kene muni telak. Aku lek ora lho, ngene iki lho, wong lek ora percaya karo aku ngene iki. Anakku ora tau tak cekeli HP Pak Minto. Terus mbok cekeli apa? Loh, takon sinau, delok buku, ngaji. Lho tenanan lho iki. Iya, Delok iya. anakku. Piye? Yakin, Mas. Saiki ya dadi soleh. Goblok saiki. Wong goblok kok iya diengkel. Dadi wong tuane pekok anake goblok ya bangga. Iki lho. Wong-wongan ora ceblado saka wite ya kaya sampean. Sing ngomong sapa gedul codot ki ada kowite yo an. Tegese goblok tuh goblok dalam dunia digital, tapi di dalam dunia duniawi pinter Pak, ngaji pinter, Iya, benar. khatam lho Pak anakku Ya iki. apik, Ya apik. apik, kuwi apik. Anakku iki pinter ngaji. Aku turu lho diwacane surat Yasin. Oh, bentang mudar. Kuwi gak kuali to. Wong anak macake wong tua surat Yasin turu kok bangga iki lho. Tak mau Nek iki. didikon ki lah. Berarti kowe iki sudut pandang asumsimu, pemikiranmu ki salah. Apa surat Yasin ki kudu diwacane nggo wong mati? Ora. Sik to iki kok sindian ngirimi sirat aku kon nyukur apa iki jane iki? Tak mau iki kowe. Surat Yasin kuwi ya diwaca kanggo wong sing kesel ben mari sehat, ben iso sehat. Sing lara ben iso mari. Gerah. Ngono lho. Iki tak omongi kowe. Ngati-ngati lho kowe. Dadi ora kudu ya? Ora kudu. Bener omongne Mas Minto. Piye? Mergo ya sing diarani pemimpin kaya sampean kuwi Mas Luduk. Nyapa? Sampean pemimpin, Mas Minto pemimpin. Jadi ana benere, Mas Minto mengarahkan sampean terus Sapa sing gelem dipimpin kaya kluthuk iki? Ora sudi aku dadi anggotane. Loh, Aku yo ora sudi. Wandane ra meyakinkan dadi pemimpin. Aku yo ora Pemimpin ini sing tegak. Ora sudi ndek aku takok sampean ya. Ora gelem to? Gah, Golek anggota liya. sapa kuwi? sampean kuwi lho. Anggotaku semene kae. Anggotamu ndi ya, Jal? Ora enek. Ayo ndi? Aku budal dhewe mau. Bengi iki ya menang Mas Minto, iki ya anggotane Mas Minto. Yo ora iso no. Loh, Ya kepiye? menang Mbah Lurah no. Apa hubungane? Loh, Pak Minto nek Mbah Lurah, kowe yo merongos ning omah bengi iki. Oh ya kekuasaane ora kok nggone Mbah Lurah no. Sapa? Ayo masyarakat no. Lah kok iso? Tanpa ada dukungan masyarakat Mbah Lurah arep iso apa? Loh. Gak bisa berbuat apa-apa. Ayo. Lah iya. Lah yo. Ayo, peringas-peringis mau loro saiki. Ayo. Ada, Kowe eh. beringas-beringis ki. Loh aku gak iso pengis-pengis karena saya tahu bahwa posisi lurah itu bagaimana. Loh. Gitu loh. Karena Mbak Lurah itu pemimpin. Lurah ki lurus dan terarah. Ah, kuwi rungokno, lurah iki ngono Bagaimanapun kuwi. menjadi pemimpin yang titelitasnya lurah itu lurus dan terarah. Lurah, lurus dan terarah. Terarah. Lah Gitu iki loh. aku ora percaya lho iki aku. Loh.
Dadi yo gubernur Nah. bakal yo gugur. Nah, Dadi yo DPR bakal yo mesti lengser. Dadi yo bupati mesti bakal ana sing ganti, dadi yo lurah mesti ana sing kalah. Yen beda pendapat aja do padha marai pegat. Yen beda penemu tetep bersatu, beda pilihan tetep nyambung seduluran. Apa to? Wong menang yo aja menang aja umuk, kalah aja ngamuk. Ngiti lho, Pak, ngiti. sapa sing kok tutur iki sapa? Aku dhewe. Kok iki omong-omongan ben kapek kok iso. Tegesipun pemimpin Pak Minto nggih pemimpin. Mbah Lurah pemimpin, Mas Kluthuk ya pemimpin. Ya, aku ora pemimpin. Loh. Panggah ora pemimpin. Pripun to? Niki Dagelan wi. lah nggih secara konteks panjenengan lenggah dados dalang. Ah. Itu pemimpin satu. Mbah Lurah itu pemimpin menjadi pucuk desa. Ya. Mas Kluthuk itu pemimpin biarpun tidak punya jabatan tapi di dalam keluarga itu menjadi presiden rumah tangga. Lah yo ngono jelasno, kuwi Nah. kan pemimpin keluarga. Pemimpin tok, keluarga. Tadi pemimpin ini kudu neng ngarep. Mas Minto delon, pemimpin pasti di depan. Karena memimpin berbagai kuwi. anggota. Dirungokne kuwi aja mek pringas-pringis. Iki lho. Kriyap-kriyip. Nah, Mbah Lurah ya pemimpin, mula neng ngarep didadekne pucuking desa dadi kepala desa. Wis Nah, dirungokno, sampeyan pemimpin iki mesti ning ngarep. neng ngarep. Wis iso diarani imam. Ngono. Kaya wong salat ya. Iya no, tadi nek pemimpin kuwi yang mendepani di depan sendiri itu bisa dikategorikan imam. Nah. Ngono lho. Tapi ora ngerti kono imam, ora ngerti. Wong mlebu masjid yo ora tahu. Lho lho. Berarti lek sing ngarep dhewe Imam. lek berarti pemimpin iki padha karo wong salat jamaah. Ah. Sing ngarep dhewe sinten? Imam. Berarti sampean rung tau nglayat berarti. Hubungan iki kok ngendi meneh ngono lho. Urung mesti lek sing ngarep dhewe iki imam ki rung mesti. Loh, yang di depan tuh pemimpin kalau di dalam aturan ibadah kuwi imam. Imam. Berarti lek salat jamaah kene ngarep dhewe Imam. sing ngarep dhewe Imam. berarti sampean jenenge lurah ra tau nglayat sampean. Lah apa? Sampean tau salat jenazah apa ora? Tahu. Murid dhewe sinten? Makmum, Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. mayit. Mayit. Sapa ngomong sing ngarepe dhewe imam? Wah, lagi wis mleset neh lagi. Kok kono barang ki ngopo to, Pak? Ayo. Iki ngibadah sing normal terkecuali. Ayo. Jarene ngarep dhewe ki imam. Iya. Ngeten lho, Pak. Wong salah kok ngeyel lho Loh, ngono kuwi. tapi saya berbicara realita. Tapi Salat jenazah kayak makmum, imam nang ngarepe imam sapa? jenazah. Sama- Kecuali surat mayit jeng. Saman ora ngomong kecuali. Ki lho sing ngomong. Saman barang. Heeh. Kok terus ngaku piye? Ya berontak sedikit lho, Pak. Berontak piye mumuse wong ora patek benah. Akan berontak. Tapi kan bener. Maksudnya kamu kok bisa mengatakan ngono ki apa ana Salat dasare? jenazah kayak nyapa kok makmum imam nang ngarepe imam apa? Jenazah. Jenazah kuwi jenenge Gusti Allah ki adil. Kok adil piye? Tegese Gusti Allah ki bijaksana. Kok saged? Sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Ning nek sowan marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal dimulyakne, bakal diagungke. Didelek ning ngarep Ngarepe imam. iki lho, Pak. Niki lho, Pak. Rungokno. Niki dagelan nek rong tau turu diwacane Yasin karo anake rong tau. Ayo. Kowe iki aja sembrono lho kowe. Lan aku ngomongin langsung lolap. Mikir. Bahasa Pak. Ayo, ini mboten Pak Minto. Wah, ora. Bener, Pak. Kowe ana tembunge to kullu nafsi da'il qatul maut. Nah, Menungso kuwi kedunungan nafas. Iso ora jajal kon muni kaya awakmu ya apa jajal? Loh. Apa? ayo, awas yo. Sing diarani menungso ki menus-menus kakek dosa, dosa. Pak. Ngono lho. Dadi aku karo sampean ki sing diarani umat. Umat. Punya lidah yang basah, buatlah baca Al-Fatihah. Al-Fatihah yo kuwi lho. Sekali melangkah dari rumah, insya Allah akan ketemu barokah. Barokah, muga-muga benjengin tinimbalan bisa yaumul kiamah. Nah kuwi lho. So atine bunga Bunga, ngono Pak Minto. Lu ngono. mripat kuwi nggo nyawang. Urung mesti mripat arek sing ronggoso sing nyawang. Lho, apa kuwi? Mripate udun. Maksudnya ki sarandune badan ki wis diparingi Gusti. Senang saya pokoke hiburan lah Pak Minto, Kene pokoke lho. bersih. Tak kandhani. Bersih desa ki seneng aku bengi iki. Nyapa? Tujuannya nyapa? Bersih desa. Aku hiburan, saya mampu hiburan. Iya, Pak Minto. Punya pesinden, Seneng, punya ya. pengrawit, punya gamelan, punya sound system, Nah, punya musik. Lah aku arep hiburan harus apa? Aku tak hiburan kalau purula sapa. Ayo.
Yo ora Pak Mito ya melu-melu cacah lho, melu. Ora iso. Melu grup lho Pak Mito. Atiku kadung lara. Loro ya preksa lho. Loro preksa. Lho iso loro kok iso dalang nyambut Pak Mito. Gak. Lah, aku tak Aku musawang susah aku ngene iki, Jan. iya susah yo karaoke ben seneng lho ya. Lek susah? Karaoke no ben Kesel. kesel pijet. Omongan karo sampean kok angel lho. Angel ta digarap. Ngene lek susah mbok sauri, Iya. lara mbok aku lek omongan karo mukok. Muka ki ada no kresekku tak goni mulu tak PP-ne. Wis sembrono iki. Aku kok geding to. Mbok yo gawe nun sewu lho. Pangucap ki mbok sing apik. Gak usah. Mbak Lurah Yudianto. Balurah lho. Mbah Yudiono. Iki bolak-balik ditimbal ya lali ya. Wis desa ya lali. Masa desa kutukan tumpuan. Tumpuan matamu. Mbak Lurah Yudiono ki. Iya, Mbak Lurah Yudiono. Lah nggih. Biasanya ada ning lapangan kono. Nggih. Saiki deket ning kene. Amin. Iki siji gawe loro gawe, Pak. Napa? Siji berdesa sing keloro resmene Nduk. haltene Harapan Jaya iki lho. Yo, awake dhewe hiburan ya. Nggih. Kita punya grup yang solid, yang komplit. Betul. Sewaktu-waktu kita hiburan bisa. Ya, aku tak melu Pak Mito. Dak, kowe engko lek ser hiburan cangkemmu ngeneng musik dhewe, ora leh nggih musikku. Sampean ngenyek iki dikira ra iso nabuh. Lho, iso, Pak. Nabuh napa? Lho, iki cangkeme iso nggih tabuhan ki. Anu musikmu kan leren sik. Leren. Sik mangan ke. Ya wis jajal. Kene. Culus tok sapa iki? Kene, pama kowe nembang, Dik. Ngene. Dikira aku ra iso. Nembang. Ya sapa Sing kono? iki sing Rasa nggih musik sing kuru dhewe iki. Ya apit. Guru mbahmu Aku lho lek- iso. Nembang. Yes. Kok dikira Wis, engko lek musik kok cangkemmu apik, nggih. kuwi sindenku PN wis sitok wi. Iki aku ora sudi modele kaya bukan ngepak iki, wah iki badok kan ndak umum iki. Kowe iki nek rabi sing cilik. Aku lek rabi iki Nggih. 2 minggu pisan nyedot sapi tek. Lah ngopo? Boleh sampe gedine iki. Nek sing nyedot lho ora apa-apa, nek omahmu adoh kok mantri, suntik susah. Nek ndek bojo iki. Iki suntik lho rasa digrayai. Ha terus. Biasane ya, Nggih. dam suntik ya, kok Nggih. 3 meter langsung tes. Masa diuncalke lho. Aku diuncale, tahu diuncale lho kok pas cengol. Mangsane iki lho. Lah, coba, nggih. Iki gen kersan penjara. Kirek ya. Penjara nyotek kok ngeremek. dicengel. Iki bongkol telu pucuke sing ndi to iki jare iki? Oh, padha gedine. Tekok bokong kuwi lho. Oh, Bokonge maune ning mburi. Lha iki pas dhuwur ya kaya bokong iki. Yo, kleru demok tak. Gila anu adikku. Bah. Balurah. Lah duduk. Iki karo Mbak Lurah Duk. oleh mulih dalam Kowe bokong karo rai pilih ndi? loh, Bos. Jak papane ya pilih kene. Ya wong lek pancen ngene kurang maju ya ngono ki. Kowe iki kok iso pilihane Kleru. Mas. Bokong karo rai pilih ndi? Kene lho, Bos. Ya aku pilih bokong. Lah kok iso? Walien jajal. Ki cara. Rai kok walik apa? Gelungan. Gelungan. Bokong kok walik apa jal? Gelungan. Maksudnya sak gelungan lho gedine. Apa ndane? Kowe Goblok. gila nih. Kowe nek nganti Pit. tak gelungan. Pit, kowe yo trimo nakmu dianggap sak gelungan, Pit. Kata inti. Sik, baru lemburi dilut aja. Aja mbok duduk. Tak dudoi. Aja mbok sepilne aku tak mbok sepil. Masa kok jeblet cangkeme kok. Aku mesti katain ngene. Ya. Aku mbayangne nek sak gelungan. Lah kuwi ndah niat tutuke. Tutuke. Wes. Rono. Kowe iki Katoke mangsane. Ya. Coba. Dere, iso to nduk tembang lawas. Semangat orang game musik kok ngantek ngangge musik Sekar Gadung ditenono. Iso nembang to jaman biyen. Pamane. Indung kepala indung. anu campur sari no. Campur sari. Upama sliramu Sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Kuwi wae. Engko sing nabuhi Mas Kluthuk ngono karo aku pamane. Lagi musik ra paten. Pamane. Aku lho ndak diskriminasi. Sindenmu nembang tak iringi. Hah? Boh, Pamane tembang religi ya iso.
Iso tembang Apa? Reci. Allahumma sholli wa sallim ala. Muga-muga musik ndang bosok cangkeme. Ki sing diarani kacong ya iki. Apa kuwi? Apa, Duk? Kaset congor. Lah ya kuwi. Coba, Duk, iso ra, Duk? Saged. Anu, Duk, rada ndangak sithik. Ora iso ndang ukurane gulune saiki. Enak iki lho. Iki lek ndang. Kowe kalau bulus kan karet. Sing penak iki dagingku peken ngono lho. Aku ben rada cilik. Wah, ya seneng lho sak gelungan kok. Eh, Dagingmu sak gelungan. daging endi? Ya. Ayo coba. Allahumma jajal. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Tentang musik iki nyapa. Iki lho. Iki lho iso. Tentang musik pantai. Iki lho iso ngiringi musik. Oh, gitu kan. Aku lho nyanyi. Sing nyanyi dari musik ini ya iso. Piye to kok mau Nek ku nabuh lho kapan? Kancane wis nabuh kono kok ming nyipris dhewe ayo. Ya bene rumangsa bangga. Aku iki pakai musik tabuhan. band. Tabang piye? Cuk lele. Piye iki? Kecruk lho. ukulele cilik lho. Driji. Iki. Duting. Ngene. Ambine ngesor rada maju. Tabung ngesor dhuwur. Gamelan Mas, coba Mas, gamelan Mas. Larase Mas. Apik ndi Jan? Allahumma titik wae. Sholli wa sallim ala sayyidina. Ora samune pit, kowe grupe kono. Hop stop. Nek iki jelas Jelas tapi anggarannya gede. Grupnya oke. bayari. Bayari oke. Nek awake dhewe lak ora. Oh, telur, Jajal. 250 cukup. Allahumma. Allahumma Kusik. sholli wa sallim ala Ya nah. Iki Bojone dalange ati. Bojone dalange lho. Kok iso ben bengi pethak lho iso guyu. Ora rasto pokoke nek dagan mudar ya bengi iki kok ngantek ngangge musikku titeno. Ya tanyile. Wis tak ewangi Mas, tak ewangi. Ayo. Ade Sinara Wedi ayo. Nduk, ade wong telu, Nduk. Ya. Bocah dhewe. Ditu wong telu, anggarane 120. Oh, berarti ada. Yo, He. Iki ning genjotku kan oleh nembang ning genjotku. Ayo. Ora nanti arep nyanyi. Ayo. ndi? Kene. Ning isor. Mudun, Ngisor. nyobon. Kono rada rono. Sing Aja wedi. Nyapa? Iki kejote wong Balurah iki. Kejote Balurah. Iki ta? Iya, Turne ratane sapa? nonton Balurah. Lah, ratane desa. Oh, aku lho kan Balurah ngene. Lek sampean nyeneni aku, lho pindhane ke tebon-tebon ngono aku. Dalang sak nguyuhe apa piye? Ayo. Penak. Ayo. Balurah kula pareng nggih, ngambil gene nggih Balurah nggih. Pareng. Oleh. Ayo. Pucet. Iya, jajan. Dah kula ning tebon-tebon ben awur gemak lho. Tah, genjote dileh yo. Ada yo. Gak maido ngono kuwi. Iya, lho. Wong kadung semua itu simbiosis mutualisme, Pak. Saling menguntungkan. Ya wis nembang ya wis. Aja nganti kalah, Dok. Aja nganti kalah. Ayo. Iya, Pak. Ayo, lagi. Misal. Sik, aja butuh nih. Aja butuh nih. Iki kopiku lho iki. Wis kayak kono sik. Nah, kayak kono sik. Kayak ngene. Kene. Wong yogane ra nabuh lho nyapu to. Yoga ora nabuh Napa? kayak Ndak ana ngombe kopi. Alah, Yo kene tak gane trimo dhewe iki. Apa? Iki. Kopi dengi. Dingin nek kopi to. Lambunge kumat bosok iso. nembang Dok jajal. Aja lali, aja nganti kalah. Oke. Gamelan Asmita. Iya. Ya, Dok, coba. Allahumma cepet deh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Minto, kula penggemar Dujo minta lagu iming-iming. Tolong tidak pakai musik, tolong pakai cangkeme dagelan. Nah, minta lagu.
Iso layani sik. Mas nyileh. Iya, Pak. iso. Pak De Gimin. Nyileh Pak. Ambil tutuke gampang, Pak. Tutuke gampang, Pak. Aku iki mesake Masku kok, nyoh. Direkasakne ra apa-apa. Pakai alat. Lah gede apa? Iming-iming. Oke. Ayo, Dok. Iming-iming, Dok. Rapi, Dok. Nggih. Heeh. Iming-iming. Nah, Sik kon Dim. iming-iming, Dok. Tenan. Nah, kok sik tak. Pokoke nek dagelan mulih kentekan Rafe cangkem. tok iki. Iya, rapi, Dok. Ini. Yo. Kau janji-janji kau janjikan kau tawarkan cinta. Kowe malah ngising-ngisini kok kowe. Bisa toh? Pak gak bisa aku Pak. Iso terus. Oke. Lanjut. Pak, iso toh? Lanjut. Senajan orang game musik iso Pak Minto. Apik. Aku sembarang aku iso. Ya. Ngono lho, nanti aku sembarang iso. Pakar Pak Minto, aku apa nih? Katur Pak Minto Aku apa? minta lagu Caping Gunung Cap. tanpa gamelan tanpa musik Sekar Gadung. Oke. Caping gunung. Ayo. Caping gunung. Hei, Yo. caping gunung. Endi alate? Dikira ora iso. Nyoh. Oke. Capek gunung. Oke. Yo. Ji. Rolu. Oke. Di zaman berjuang. Tak openi. Aneh sak. Ini apa Mas? Ono. Apa iki? Pasno to, musiknya pasno. Jadi pas nih. Tuh. Dek zaman Berjuang. Kelingan. Lanang, ayo toh. Ayo pasno. Ayo. Cangkemku panas ya. Lah ngopo? Nyapa? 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 Mbak Friskar ini. Nah, cari masuk angin. Tapi raskan. Dok, dia ngadek kok. Saya Pak. Nyapa toh? Cangkemku panas ya. Loh, biar langsung nggak masuk angin. Kamu kan kasihan kalau gini terus. Mbak Friskar lagi. Karo Hani. Oh no. Iya karo Hani. Sik Fit kowe ning kono kowe grupe kono. Aja lungguh. Wah, disiasat apa pondok? Rono, ado-ado. Piye iki? Aku arep nggunakake musikku akan saya gunakan seapik-apiknya. Iya wis bene dok, kene dok. Beli gua kene dok, taling gue Sak pupuh ae ben dibedake gawane kluthuk karo gawanku. Nggih nggih. Ayo, gubuk asmara sak pupuh. Langsung buka saka ketipung. Yo, kaya ngapa? Sabar. Wis ben. Ora apa-apa. Alek mesti. Alek. Sumbangan cukmu. Penak. Aja gubuk asmara ngangge cangkemmu. Kowe iki melu ndi? Dalarene. Nek kene joget ra entuk nek kene mek kendak gendut tok. Terus melu joget kowe iki aja plin-plan to. Prinsip yang kuat ngono lho. Lah ya grupmu lho ngendi grupmu? Grup. Tunjukkan. Nyapa Ayo, aku. Geja, gubuk asmara. Tabono ya. Wes suwengi iki ndek enak dagelan ngangge gamelan karo musik. oke. Ora oleh. Yen liwat aku kelingan. Tak golek. Ngono lho Mas. Nek cagak kebak tulisan.
Awana. Aja guyu. Dudu grupku. Sapa sing guyu? Nyawang aku nyapa? Ora enek. Sapa nyawang? Lagi. Aku nyawang Mbah Lurah. Lah ya nyapa Mbak Lurah. Nek. Ayo terus. Lah iki saru. Jenenge bekas orang. Ngono Mas. Biyen kae. Tanggo agung tresno. Tresnane ilang Mas. Tanpa batal. Adem Mas. Batal batal. Ketaman Mas moro walah ngene. Elak. Bene Elek. elek ra apa-apa sing penting payu. Elek sungi kuwi wis nglokor. Heeh. Jajal. Ah, nggonmu jajak grupmu. Nggonku. Ayo Mas. Kubuk kae. Gubek kae nyimpen awan. Biasa. Ape. Kowe iki meneng wae to. Gubek kae keprita. Elak. Nyapa kuwi nyapa kuwi. Saiki ngono. Kubuk kae. Oh bae. Ayo, nyapa kancang nyapa to. Goyak aku. Ayo. Goyak. Aja tinggal karo kuwi. Goyak. Tapi ayo. Kubuk kae. Kowe karo nembang oh. Gubek kae. Gak ngelek-ngelek. Gak aku. Burine gak penak. Ngelek-ngelek grup. Emang guyu. Emang guyu. Ya wong nggo cangkem-cangkemmu dhewe ora lah guyu. Aku lah sing guyu ngake cangkemmu. Endi ki? Gak aku. Wis ra melu grupmu aku. Duk. Ini. Ayo. Rene yo. Sapa? Awakmu lho. Aku to. Halaman. Iya, Pak. Sepro luputku di ngapura ya, Le. Iya, Pak. Gak iso. Ora iso ora apa-apa. Iki patine dagelan. Iki pamri njaluk aku lho, pengen delok grup awake dhewe. Iya ta? Pon kok tak ngambil grup jenengan. Oke, Pak. Ora iso. Oke. Ora iso. Sekret telat. Ayo ade sing semangat kompak. Oke. Sampe nyekel nyekel Bas. drum, aku tak nyekel gitar. Drame sapa cekel? Lho nyewa aku. 50. Loh, Dun. Kene. Anu, Balurah, ambil sakit ya Balurah. Loh. Nyapa to kok iso? Aku tanggul duwe. Jangan melibatkan Mbak Lurah. Mbak Lurah tuh punya amanah sendiri. Oke. Ngono lho. Ini. Kene. Tunggu dikira ngapusi. Dun, sileno Dek, 100 Dun. Aku nyewa gitare sitok karo nyewa drumming Ah, jajan. 100. Bas. Ngebas to? Bas ae. Ora iso. Idam saya. Duduk ya. Ora gawe musik tenanan kok Sakre. iso. Nyewa. Deh, kene. Eh, Kene. weh, gak sedo nyewa aku ngopo iki. Lho nyapa to? Ora teko nggon iku. Pun to, weno amanah. Pak Lurah ya amanah. Aman. Kowe iki kok iso? Nggo. Iki setengah lagu lho ya. Lah, jane iki dalang kok purul aman jane. Mau kira wis berjanji. 1,5 lagu. Aku lho 150 rong jam ning kono. Lah kowe pancen yo anu termasuk musik ala, lagi kan musik api. Weh, jan berat to. Iki dalek ya. Ya ora apa-apa ra. Ade kudu anu totalitas, Mas. Oke. Totalitas. Ade kudu nyengkuyung tenan. Iya. Dadi nek wis diomongke sehati kae mesti kudu nyengkuyung tenan. Iki ikhlas lho ya. Nggih. Ikhlas tenan lho ya. Nggih. Mas, Rono, ndang nyekel kono, Mas. Ndang nyekel alat kono, Mas. Sik. Loh, kowe ndang nyekel alat sik kok iso. Oke. Pun, anu kula penjan nampili sembarang derek, Pun. Setengah jam ya. Nggih. Ya. Kono. Kono. Studio. Saya ketawa di studio. Kalau kolame ya. Cah. Lakonnya. Iki ben gawe musik ora usah nggih sound system. Lho, Ndak usah nggih sound system. Sik berarti kurang 50 iki. kanan, Mas. Dun 50 Dun. Sik. Iki panjen yo kudu anu kok kerja sama tim iki kudu ngene iki. Pengen api omah ragat. Ben drum tok karo bass ora apa-apa. Ndak usah nggih sound system. Coba. Geser sistem lah. Kenekno, Mas, kenekno. Nggih. Mas. 50 ya. 50 aja oke. Sistem. Ya Rene, bose aku. Siakrik kan. Wah, Ya, sing tahu
38 sesuk ya. Hei, Cacan, yo genep ana ngisin-ngisini. Sesuk kan sik melune kan takon motong lho. Lah, apa tuman motong dagelan 38. Kayak ngarang kali toprak jauh biyen. Enggak kena, enggak tetep enggak bisa. Kenapa no tentang main lho? Ya, Ade gendang musik ben ketok sing apik sing ndi ngono lho kok iso suwi mentok tanganmu lho. Nggih. Nang sacet-sacet lho duit jago karo duit pitik dak. Kurang. Moh ora, Kurang. 50 iki tak balekne. Eketan biru. Iki lho. Heeh. Ini satu sih balekno. Sik. 150. Genset. Yo operasional akeh men to. Jasa barang ya? Genset lha engko sapa sing ngarepe setrume barang kok ngendi kok iso masalah dagelan kondang kok dhuwitmu lepek kabeh. Seket. Piye dhuwit sundukan metu. Moh Loh. biru. Iki padha ae iki. 20 arep 10-an moh aku. Iki padha ae. Piro wi? 50 iki lho. 20 arep 10 ngono lho. Dalange matematikane bosok iki. Biru 50 ki biru. Biru, Pak. Wis kuwi lah, wis. Susuk. Moh 50. Abang moh aku. Layakno karo bojone kekuatane mek 50 tok kuwi. 50 tok. Ndang cepet tetak biru lho. Biru entek ya. Kok ngene lho, goblok ngene tak warai. Nah, iya. Wah. Bejane iki. Wah, diapakne Oh, alah dalang. Jane iki dalang apa copet iki sini iki. 50 ndek enek. Lah nggih. Anake satusan moh aku. Lah nggih. 50. Golekne. Nek pun mboten purun nggih pun, ben niku mawon. Wis penting kula tak nyilih musike niku gek njan golekne penyanyi. Seprapat ya. Seprapat. Ya, coba kaya apa? Loh, kono jeng sini. Kok nek apik duwe jaluk neh. Sisa sak. Pun njan golekne penyanyi. Ya penyanyimu yo pipit kae. Penyanyi sapa? Bedah 50 neh lho kata bedah. Lagune apa iki lagune apa? Wah. Yo kuwi dibantu arep piye butuh Sekar Gadung. Ndek mau mencak-mencak. Yo salah siji ngadeg. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, dengarkan dulu sebening kata. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda canda. Janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang.
Wis arepe dijak ning ndi jajal saiki? Mas Duduk, Moh. saiki apian ya. Nggih, Pak. Halo, Pak. saking iki lho. Wis lemes, Pak. Ini, Pak. Iki enak pundutan. Sik, aku lek pamden mah aku. Aku butuh sampean. Sebutan lho. Lek butuh kula 150 balekno iki. Sik to. Aku ki yo mbayar tak butuh sampean. Oke, nggih. Nah, nya, tak bayar 100 ya. Nah, tak bayar 100. Mlebune 150. Kok metune 100? Ngene iki. Piye, Mas? Kula kena apa niki? Kok jangkepi iki lho, kok iso. Nya, Oh, Alhamdulillah. aku winginane ki ning ngendi gandeng sampean ning kene Kali Kuning kae. Nggih. Kan kok gani dhuwit 50. Nggih. Anakku sing cilik mecicil terus. Rono duitmu. Kae dhuwit kodame walang sangit ngoten niku. Mana aku gelem yo mek lahir ning batin tetep wedi karo duitmu. Nah, ngoten lho. Jan niku Nggih sing baku ngeten iki duduk sama rendah, Pak. Dak, Aku ki barang apik lho ketok. duduk sama rendah piye ora. Boten kok iso. Tak balekne aku ora diutang. nggih, Pak. Aku arep maca dikongone kupinge klutuke. Nggih, Pak Minto. Pano Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Dalu, Pak Minto, kula nyuwun gending caping gunung. Harus dilayani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe nembang. Matur suwun Pak Dalang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ki Minto Darsono, saya adalah fan berat Wayang Purwo dan ini saya minta tembang atau gending antara lain lali janjine mpun gubuk asmara raketang separuh nggih mpun lestari dereng. Kang Dalu Ki Minto kula cacuk lan bakaya saking Mboto Sidomulya Wates badhe nyuwun kitir sumilir kalian lamunan tembangipun kagem kanca-kanca Freedom Hula-hula dan sedaya pamirsa matur nembah nuwun. Amin. Mugi Kidalang lan sak rombongan Siap. pinaringan rahayu nggih khusus Sekar Gadung dagelane mboten lagi. Kok sik dendam lho Jan. Gumun aku. Hei, sing ngongkon ngrokok sapa? Urung wayahe istirahat tok istirahat mangsane. Mbak Lurah lembisi aku. Pripun? Jos kesel kowe ketok elor rokok ana sik. Rokokmu apa kuwi? Lagi strik. Wah, kudu. Kesel yo pijet. Nyapu tidak nyambut gawe. Lah, bener jenengan Pak. Kesel pijet. Kesel ngrokoki edan po sampean iki. Kok iso? Kesel ki pijet. Mau ketoke wis wawuh lho ki. Kok iso Yo sih? ora muni kesel yo balas dengan. Balas dendam, kok iso balas dengan. Dah yo dengan kluthuk. Oh iya. Ih sembahnya lho ya kakek. Kakek aneh. Sik iki tak kon nganti sapa. Awake dhewe asli ya cocok asli. Coba kayak Lah pas aku prae lek kluthuk pas bongko ora iso apa-apa celuk aku. Gambyong sik. Siap, Gambyong, siap. gambyong. Derek. Yo kaya ngapa? Ya, ini Mas. Sekar Gadung iki sugih apa-apa. Alhamdulillah. Gambyong enek campur sari. Apa kono musik bunjine mek cangkem. Yo Mas, kaya ngapa dadekke? Langsung gambyong ya.
jamu. Yo. Suwe ora jamu, jamu godhong telo. Suwe ora ketemu, temu pisan gawe kalah. Suwe ora jamu, jamu godhong leniran. Suwe ora ketemu, Sak kupung pisan 12 bajing loncat. Langsung masuk intro jaipongan Mas Agus. Langsung masuk intro bajing loncat. Katur rombongan saking Manggis Nyantar, Bapak Mulyani, Bapak Sumirin, Bapak Surani, Sakwadyo Bolo, Bapak Kunti saking Dayeng, Mas Duro, Bapak Samsudin, Mas Edi Keces, Mbak Widya Praosa.
sumeng kang wonten ngepeh tanggung Gunung Wilujeng dalu. Mbah Didik Girnata Wilujeng dalu mirsani saking jarak jauh lan lagi tindak Jakarta. Mbah Juni Mbukur Wilujeng dalu Mbah. Didik Mas Kutuk iki pundutane Kitir Sumilir kudu diaturke anak wedok Mita karo panjenengane Mbak Luki uga Mbak Diah ya kaya ngapa Nduk Mita anut karo kanjeng niki mengke wonten Nduk Mita lho kula kan manut kalih kanjeng lomo ya iki mengke satu tembang panjenengan duet kalih Pesindian Sekar Gadung siap derek mawon derek ya yuk kaya ngapa langsung Mas dados Mbak Imas sisan Piai Sekawan yo jumeneng Sekar Gadung ya sak jose wasai bergoyang lagi bro wasik Sekar Gadung Indonesia kasih tidak kasih matur suwun sanget pundutan sampun dipun aturaken. Sak gaduk-gadukipun panjenengan lan kula nggih, Mas. Nggih. Nggih. Ingkang tujuanipun hanya semata-mata untuk menghibur warga masyarakat Kunjang sautuhe. Nggih, kutukan nggih. Satu tembang panjenengan Mas. Coba panjenengan duet kalih Seniwati Sekar Gadung nyemanggake. Nggih. Derek tembangipun ingkang sampun lumaku kemawon. Nggih. Nggih. Menika ugi wonten pundutan Madiun Ngawi wonten. Nggih. Terus wonten malih pundutan Lintang Asmara. Lintang Asmara. Yo, Madiun Ngawi co, kancenana Mas Jo Kidik maju duduk. Yo. Yo, langsung Mas, yo. Ngambil tunggal Mbak Sulis. Mbak Sulis biasa. Beliau kalau datang ke tempat rias transit dulu matur suwun Mas Didik Mas Bondo. Pak Minto makasih. Kali kula tak titip-titip promo Pak. Nggih. Setelah ini kula badhe launching lagu wonten Aku Sing Salah lajeng Tresnaku Mung Kowe kalian Opo Aku Kurang Penak. Lek kurang penak ben golek liyane. Nah, pijet. Nggih. Nggih. Nggih, mari wonten anu Pak, wonten Jogritik Project.
Nggih, monggo menawi parang badhe pamit Semanun, semanun, marga Pak. kutukan Semanun. nggih. Mugi rahayu sadalan-dalan. Pangestunipun mugi-mugi kang dipun jangkah yayaku wonten ing kutukan kunjang ing samangke Gusti Allah tansah maringono ridho lan hidayah ilang sukerta sengkaraning desa pinanggih wilujeng rahayu widata insyaallah bagya mulya saklaminya. Amin ya rabbal alamin. Ayo nduk, lek ngono neruske lagu. Ayo ndak derekake yo. Koko sing tuwa kumelon Neneng kan jas sang ngobaki kangku sagung cacahan